Saderengipun assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjing para siswa, sugeng pepanggihan malih kalian kula wonten ing pasinaon basa Jawa kelas 9 semester ganjil. Kados pundi kabaripun para siswa? Mugi-mugi para siswa wonten ing mangsa pandemi menika tansah kaparingan kesehatan saha kasarasan sarta kahindar saking virus ingkang nembe kadadian menika. Wonten ing pepanggihan dinten menika kula lan panjenengan sami tasih nyinau bab unggah-ungguh basa. Nah, ananging wonten ing dinten menika kita badhe nyinau bab unggah-ungguh mratelakake rasa bungah lan bela sungkawa. Nah, kalih bab menika ingkang badhe kita sinau wonten ing dinten menika. Ingkang sepisan inggih menika unggah-ungguh mratelakake rasa bungah. Nah, unggah-ungguh mratelakake rasa bungah menika nalika duweni rasa bungah utawa rasa senang ing awake dhewe utawa ana ing wong liya, prayogane diandharake kanthi tata krama kang becik lan bener. Dados menawi para siswa badhe ngandharaken rasa senang utawa rasa bungah wonten ing dirinipun para siswa piyambak utawa wonten ing tiyang sanes, prayogane menawi nggatekaken tata krama kang becik lan bener. Menika ingkang dipun andharani unggah-ungguh rasa bungah. Nah, lajeng anggenipun ngandharaken unggah-ungguh rasa bungah menika kedah nggatekaken patrap utawa sikap. Nah, menika patrap ingkang sepisan inggih menika ulat sumeh utawi senyum. Nah, anggenipun ngandharaken rasa bungah menika prayoginipun kedah senyum utawa ulat sumeh. Nah, menika ingkang salajengipun inggih menika ngomong alon, ora seru nanging cetha. Nah, menika menawi badhe ngandharaken menika mboten kedah banter-banter utawi alon mawon. Nah, menika lajeng mboten seru utawi mboten bengok. Nah, ananging tetep cetha utawi tetep jelas anggenipun ngandharaken. Nah, menika ingkang dipun sebut unggah-ungguh rasa bungah saha patrap anggenipun ngandharaken. Ingkang salajengipun inggih menika tuladha ukara mratelakake rasa bungah utawa contoh kalimat kangge ngandharaken rasa bungah. Nah, ingkang sepisan inggih menika hore Bu Guru sampun rawuh. Nah, lajeng marem tenan aku bisa dadi juara kelas tahun iki. Nah, lajeng seneng aku bisa plesir bareng simbah ing kraton. Nah, salajengipun alhamdulillah aku bisa ketompo ing SMP Negeri Kalih Mambanglipuro. Nah, saking sekawan tuladha menika saged dados conto utawa tuladha kangge ngandharaken rasa bungah wonten ing dirinipun piyambak, wonten ing awake dhewe. Nah, lajeng hore marem tenan aku, seneng aku, lajeng alhamdulillah. Nah, menika tuladha tembung kangge ngandharaken rasa bungah. Nah, menika ingkang salajengipun tuladanipun kula nderek bingah awit lulusipun Mas Dimas. Lajeng aku melu seneng kowe bisa menang lomba geguritan. Nah, saking kalih tuladha menika kalebet contoh utawa tuladha kangge ngandharaken rasa bungah wonten ing tiyang sanes utawa ana ing wong liya kangge ngandharaken rasa bungah. Tuladhanipun menika kula nderek bingah, lajeng aku melu seneng. Nah, menika tuladha kangge ngandharaken rasa bungah marang tiyang sanes utawa marang wong liya. Nah, menika nggih. Ingkang salajengipun inggih menika unggah-ungguh mratelakake rasa bela sungkawa. Nah, dados anggenipun mratelakake rasa bela sungkawa menika minangka wujud rasa empati utawa peduli karo wong liya
kang nembe pikantuk musibah, yang terkena musibah utawa kahanan kang ora ngepenakake. Nah menika prayoginipun minangka tiyang Jawi menika kedah mratelakake rasa bela sungkawa. Nah kangge ngandharaken rasa bela sungkawa menika ugi kedah nggatekaken patrap utawa sikap. Nah menika ingkang sepisan inggih menika ngomong alon. Nah anggenipun ngandharaken rasa bela sungkawa menika kedah dipun andharaken kanthi cara alon-alon, boten kesesa, ora kesusu. Lajeng ora seru ananging cetha. Nah, anggenipun ngandharaken bela sungkawa menika boten angsal seru-seru utawi bengok-bengok. Nah, kedah lirih alon ananging tetep cetha. Nah, ingkang pungkasan inggih menika ora karo sembrono utawa cengengesan. Nah, amargi rasa bela sungkawa menika limrahipun kadadian wonten ing swasana ingkang boten ngepenakaken utawi swasana ingkang duka menika boten angsal sembrono utawa boten angsal cengengesan anggenipun ngandharaken rasa bela sungkawa. Nggih, menika nggih unggah-ungguh anggenipun ngandharaken rasa bela sungkawa. Ingkang salajengipun inggih menika tuladhane ukara mratelakake rasa bela sungkawa. Contoh kalimat kangge ngandharaken rasa bela sungkawa. Nggih, ingkang sepisan inggih menika nderek bela sungkawa awit sedanipun simbah nggih Mas. Nah menika tuladha anggenipun ngandharaken bela sungkawa wonten ing tiyang ingkang langkung sepuh utawi ngginakaken basa krama. Lajeng melu bela sungkawa ya Dik awit gerahe bapak. Nah menika ugi tuladha ananging ngginakaken basa ngoko. Nah, lajeng ingkang pungkasan melu prihatin awit bencana banjir ing kuthamu ya. Nah menika ugi saged dados tuladha mratelakake rasa bela sungkawa. Nah nderek bela sungkawa lajeng melu bela sungkawa melu prihatin. Nah menika tuladha-tuladha ingkang saged dipun ginakaken kangge ngandharaken rasa bela sungkawa. Nggih, menika kala wau nggih materi ingkang saged kula andharaken wonten ing pertemuan basa Jawi dinten menika. Kala wau para siswa sampun nyinau bab unggah-ungguh mratelakake rasa bungah utawa rasa senang lan rasa bela sungkawa. Nah, mugi-mugi kalih materi menika saged paring manfaat kangge para siswa sedaya. Gayutan tasih mangsa pandemi menika kula paring pesen kangge para siswa tetep jagi protokol kesehatan nggih, tetep ginakaken masker saha nerepaken pola hidup ingkang sehat. Mugi-mugi tansah kaparingan kesehatan saha kasarasan nggih para siswa. Nggih. Menika saking Bapak matur nuwun awit kawigatosanipun. Akhirus salam, wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur nuwun.